Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Enten yang Arab deso duwe kagungan ternak. Ora tau sedekah. Besan dikon sedekah pisan, sedekah wedhus cilik sing paling gringsan. Tiba-tiba dia ngimpi, terus ning ngimpi ditinggalke nek kabeh ternake nyerang deknene, nyudruk deknene. Akhire wedhus cilik mau sing disedekahke mbeloni. Setelah bangun tidur, akhirnya dia sadar, sesuk bakal tak bagike kabeh wedhus-wedhuske. Subhanallah. Nek ana tiyang ngeten insyaallah donya makmur. Amin Allahumma. Amin. Niku tiyang biyen, bedane karo wong saiki ya kata. Tiyang biyen kata-kata niku menawi enten luput enggal dielekke dumateng pangeran. Tapi nek wong saiki, tiyang saiki nek misale salah mboten langsung diemut ke dumateng Allah Ta'ala, tapi malah kadang kita justru terlena nafsu, jadi ini malah istidroj, malah dilempe. Aslinya tondo-tondo ya wis ono, cuman karena kita hidup di zaman sing serba enak, ketemu nih malah ya niku wau. Pertanda malah jadi bencana, wa'alam. Bismillahirrahmanirrahim. Dipun terasakan waruwiya anil a'mas an khaisamah an adi bin hatim radhiyallahu ta'ala anhu kola rasulullah sallallahu alaihi wasallam kola dawuh sinten rasulullah kanjeng rasul muhammad sallallahu alaihi wasallam maminkum min ahadin maminkum min ahadin illa sayukallimu rabbuhu fayanduru aimana. Kemarin saya baca ayyuman ya, aimana, soalnya burni anten simal keliru kalau maminkum ora ana iku saking sira kabeh maminkum ora iku saking sira kabeh min ahadin utawi saking suci illa kejobo sayu kalimu bakal dawuhi hu ing ahad sinten rebuhu pangerane ahad fayan duru nulini ngali sopo ahad aimana ing dalem arah tengen minhu saking ahad besok bakal didawuhi terus mereka melihat ke kanan falayaro syai'an falayaro mongko ora weruh sopo ahad syai'an ing suci wici ilama falayaro mongko ora weruh sopo ahadun syai'an ing suci wici ilama kecoba berkoro kodamahu kang disi'i opomahu ing ahad utawa nek sampean kae tasjid ya qodama berarti dilemanani ngelakoni ya ora apa. Illama qodimahu utawa qodamahu. Berarti nek qodama ngambah kecuali apa yang telah ia kerjakan, apa yang telah ia langkahkan kakinya di sana. Direke lah. Ning kadose enak qodamahu. Illama qodamahu illama kecoba perkara qodama kang nglakoni sapa ahad hu ingma. Dia melihat ke kanan, tidak melihat apa-apa kecuali apa yang telah ia lakukan. Sumayan duru nuli ningali sapa ahadun.
simalan ing sisi kiri, ing sisih kiwo. Lalu dia melihat ke kiri. Minhu saking ahad fala yaro syai'an illa ma qaddamahu. Fala yaro mongko ora weruh, ora ningali sapa ahadun. Syai'an ing suci-suci illa ma kecoba perkara qaddama kang lakoni sapa ahad hu ing ma illa ma kecoba perkara. Kecoba ngamal, kecoba perkara qaddama kang lakoni sapa ahad hu ing ma. Ke kanan ke kiri sumayan duru nuli ningali sapa ahadun amamahu ing dalem ngarepe, ing dalem arah ngarepe ahadun fala yaro syai'an, fala yaro mongko ora weruh sapa ahadun syai'an ing suwici-wici ilan nar kecoba ing neraka fala yaro syai'an ilan nar fattaqun naro fattaqu mongko padha wedi sira kabeh fattaqu mongko padha wedi sira kabeh annaro ing neraka walau bisak kita merotin subhanallah walau bisak kita merotin lan senajan kelawan satu gele kurma kelawan kurma satu gele kurma sak cuwil. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa sing ngerti kurma sak cuwil tapi ikhlas. Lepas niku malaikate pirsa ditulis nyelamat gawe dhewe sange amin neraka amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa al faqih tiyang sing banget alime Abu Lais Samarqandi radhiyallahu taala anhu. Yuqalu diaturake. Kesimpulan dari mu'alif kita, dari pengarang kitab. Yukalu diaturake asrul fisalin tubalingul abda manzilat al-akhyari wayanalu biha ad-darajati. Asrul fisalin utawi 10 tingkah, ada 10 hal, 10 pekerjaan tubalingu diparingi tasjid tu balingu kang nyampe ake kang nutuk ake al abda ing kawulo manzilat al akhyari ing derajate wong kang den pilih, wong kang bagus menawa manzilat al akhyari ing derajate wong kang bagus-bagus. 10 hal yang akan mengantarkan seorang hamba kepada derajat sebagai orang-orang yang terpilih. Wayanalu lan merkulih sopo abet biha sebab asrun ad-darajati ing pira-pira derajat. 10 hal awaluha utawi kawitane asrun awaluha utawi kawitane asrun iku asodakotu sodakoh kasrotu sodakoti iku kasrotu sodakoti akeh sodakoe. Wasani lan utawi nomor loro iku kasratu tilawatil Quran. Astagfirullahaladzim. Iku kasratu tilawatil Quran, kathah anggene maos Quran. Wasali sulan utawi nomor telu iku al julusu lungguh. Maman sartane wong yudhakiru kang ngelingake hu ing abad bil akhirati kelawan akhirat duduk bersama orang yang mengingatkan dia kepada akhirat wayuzahiduhu lan gawe zuhud hu ing abad fit dunya ing dalem dunya duduk bersama orang yang senantiasa mengingatkan dia tentang akhirat dan mengajaknya zuhud di dalam hidup di dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Zuhud itu bukan menghindari dunia loh nggih. Jenengan mun persoke ambek insyaallah. Zuhud itu adalah mengambil dunia
apa kadarnya, tetapi mengutamakan akhirat. Bukan berarti kita menjauhi dunia sama sekali, tidak. Makanya tiang saniki nek badhe zuhud sing sepindah kata gerong awam ya, kudu sugih sik. Sugih kudu pinter, pinter kudu sekolah, kudu ngaji, ngatan insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ora patek duwe sok-sok zuhud ya angel ya. Makanya kadang paling gampang milih niku ya kiai no nek iso siji sugih dhisik. Nek sugih akeh dadi kiai. Kiai ora patek sugih, isih doyan duit insyaallah wallah. Bismillahirrahmanirrahim. Shalawat ala Nabi Muhammad. Jadi akeh lungguh marang wong sing ngejak ten akhirat. Warabi lan utahe nomor 4 iku silaturahmi, akeh dolane. Silaturahim nyambung seduluran. Akeh dolane. Akeh dolane kang ngedeni pondok terus ndek sampean suntuk. Aman-aman anggere dolane nggo masker pakai sanitizer. Subhanallah. Kayak saya neng buru kayak jauh turun neng pondok wae dolan ketemuane wato-wato tok neng buru malian. Bismillahirrahmanirrahim. Wal khamisulah nomor 5 iyadatul marid, tilik wong loro, tilik tiang sakit. Wasadisulah nomor 6 kilatu mukholatotil agniya aladina sahulahum ghinahum anil akhirah. Wala ini kilatu mukholatotil agniya juga awet dewe kesendir kabeh biasanya. Ilatu siti mukhalatoti campur agnia wong sugih. Sedikit duduk-duduk nyampuri wong-wong sugih. Sedikit kumpul-kumpul dengan orang kaya, tanda petik aladina kang sagola nungkulake nungkul ke menyibuk yang disibukkan. Aladina kang sagola nungkulake hum eng agnia opo ghinahum kesugiane agnia anil akhirati saking akhirat. Sedikit berkumpul dengan orang-orang kaya yang mana mereka disibukkan oleh hartanya daripada urusan akhirat. Wasabi ulang utai nomor pitu kasratu tafakkuri akeh mikir. Iku kasratu tafakuri wasabi ulan utaya nomor pitu iku kasratu tafakuri akeh mikire fima ing dalem perkoro huwa kang utawi ma iku apa ora ceto hamiyah napa nggih Soirun hamiyah nggih. Fima ing dalam perkara huwa kang utawi ma iku soirun. Diartike bali. Iku soirun bali ilaihi maring abet ghadan ing dalam sesuk kiamat. Ghadan ing dalam sesuk kiamat. Berpikir tentang sesuatu yang sesuatu itu akan kembali kepadanya. Penting baginya untuk hari ke depan. Hari akhirat. Wasaminu lanutai nomor 8 Salu ala Nabi Muhammad. Nomor 8 kosrul amal wa kasratu dzikril maut. Kosrul amal cendek angen-angene. Cendek angen-angene. Utawa cita-citane nek sampean nulis angen-angen ngono ndak? Keliru angin-angin. Cendek angen-angene. Gak usah muluk-muluk cita-cita nih, yang penting manfaat nih. Wa kasratu dikril maut lan akeh iling mati. Wa kasratu dikril mauti lan akeh iling mati. Wa tasi'u lan utai nomor 9 luzumu sumti wa qillatul kalami.
Luzumus sumti langgengake meneng, ngelanggengake meneng, wakilatul kalam lan sithik omonge, lan sithik ucapan, sithik guneman. Biasa ana meneng nek mboten ditangleti, mboten sanjawab. Nek mboten di aturi dawuh nggih, aturi dawuh. Nek mboten diaturi matur, mboten sah matur. Luzumus sumti ngelanggengake meneng, wakilatul kalami lan nyitike kalam ucapan. Wal asyiru lan utai nomor 10 atawadu'u tawadu andap asor. Walub suduni lan nganggu nganggu pakaian asor. Walub suduni lan pakaian asor. Jadi pakaiannya biasa-biasa, bukan sah mewah-mewahan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hubbul fuqara lan seneng wong fakir, lan seneng wong fakir, wal mukhalatatu ma'ahum, lan kumpul utawa nyampuri ma'ahum sartane wong fakir, wa qurbul yatama lan medai wong yatim, lan medak-medak wong yatim, wal masakin lan wong-wong miskin, wa mashu ru'usahum lan ngusap rambute yatim miskin, wa mashu ru'usahum lan ngusap sirai ngusap sirai yatim miskin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuqalu lan diaturake dan disebutkan pula sab'u khisalin utawi pitu pira-pira tingkah iku turab bis sodakoh wa tu'adzimuha. Ini robbayu robbi bukan berarti mendidik ya. Iki diartike bagusi, gawe bagus, memperbaiki. Sabu hisolin utawi pitu pira-pira tingkah ikutu robbi bagusi ai aslaha, tegese bagusi memperbaiki as-sodaqota yang sodaqoh, watu adhimu lan gawe gedhe lan ngagungake, lan ngagungake ha ing sodaqoh. Tujuh hal yang menyempurnakan sodaqoh aja. Awaluha utawi kawitane sab'un iku ikhrajuha ngetokake sodaqoh, iku ikhrajuha ngetokake sodaqoh min halalin saking barang halal. Lian Allah Ta'ala krono saktemani Allah Ta'ala iku kola dewa Allah Ta'ala angfiku min tayyibati ma kasabtum, anfiku podo sodako sirokabeh, anfiku podo nafkahano sirokabeh min tayyibati ma saking api-api perkoro, min tayyibati ma saking bagus-bagus perkoro kasabtum kang agawe sapa sira. Angfiku podo sodako sira kabeh min thayyibati ma saking apike perkara kasabtum kang agawe sira kabeh. Wasani lan utahe nomor loro iku iqtauha min juhdin mukilin ya mukilin iqtauha utawi iku ding iku iqtauha ngetokake sodako iqtauha utawa aweh sodako min juhdin saking doyo mukilin kang sithik, mengeluarkannya dari usaha yang sedikit, yakni negesi sinten Abu Lais Samarqandi yukti min malin kolilin, yukti aweh sopoman min malin saking bondo kolilin kang sithik, meskipun hartanya sedikit dia tetap sedekah. Wasali sulano tuh nomor telu iku takjiluha mukhofatal fauti, lan nomor telu iku takjiluha gawe cepet nyepetake, nek sepet age-age sedekah, takjiluha age-age sedekah mukhofatal fauti
krono wedi entek makhofatal fauti, krono wedi entek pot-pot kan entek, mempercepat, menyegerakan, menyegerakan sedekah sebelum hartanya habis. Warabiulan utawi nomor papat iku tasfiyatuha makhofatal bukhli, tasfiyatuha bersihake sedekah, ikhlase sedekah, bersihake sedekah makhofatal bukhli krono wedi, makhofatal bukhli krono wedi pelit, wedi bakhil, yakni nekesia bule samar kondi yutiha min ahsani amwalihi, yutiha aweh sopoman, yutiha aweh sopoman haing sodakoh min ahsani amwalihi sangking bagus-baguse bondone bondone wong, bondone man, memberikan yang terbaik dari hartanya. Wala yutiha minar rodi'i, wala yutiha lan ora aweh sopoman ha ing sodakoh minar rodi'i sangking barang kang olo, barang kang elek. Wala yutiha minar rodi'i, wala yutilan ora aweh sopoman ha ing sodakoh minar rodi'i saking barang kang elek. Li'anallah ta'ala, krono sak temani Allah ta'ala, iku kola dawuh Allah ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tayammamul khabisa minhu tunfikuna walastum biakhidihi illa antum minu fihi wa'alamu annallaha ghaniyyun hamid. Wala tayammamul khabisa minhu, wala tayammamu, tayamum itu kan pakai tangan, tayamum ini bukan berarti ojo tayamum. Wala tayammamu lan ojo demik siro, ojo ngepok siro al khabisa ing barang jember, barang kang elek minhu saking mal, saking bondo. Saya minhu saking roti saja gen enak, minhu saking roti tunfikuna, minhu saking roti tunfikuna kang podo sodako siro kabeh, padahal walastum lan ora ono siro kabeh iku bi akhirihi, walastum lan ora ono siro kabeh iku bi akhirihi kelawan jipuk roti, iku bi akhirihi kelawan jipuk roti. Akhidun, akhiduna diwaca nasab akhidina diidhofahke maring ha, akhidinahi none ilang karena mudhof akhidihi, diwaca cer mergo noba kok nasab cer. Walastum bi akhidihi lan ora ono sira kabeh iku bi akhidihi kelawan jipuk roti illa antuhmidu fihi, kecoba antuhmidu podo merem sapa sira kabeh, merem ripate, podo merem sapa sira kabeh fihi ing dalem roti. Padahal dirimu ketika mengambil barang buruk tadi digambarkan di sini sambil memejamkan mata, janganlah engkau sedekah dengan barang yang buruk sementara dirimu ketika mengambilnya engkau pun dengan memejamkan mata. Wa'alamu lan ngerti ya sira kabeh annallaha ta'ala sak temen Allah iku ghaniyun dat kang banget sukih, hamidun tur dat kang terpuji, annallaha ghaniyun hamid. Walastum bi akhidhi lan utawi kalimat lastum bi akhidhi, walastum bi akhidhi lan utawi kalimat lastum bi akhidhi iku yakni negesi Allah ta'ala la takhudunahu ojo jipuk sira sese ora jipuk deh bukan ojo, la takhuduna ora jipuk sira kabeh hu ing roti, la takhuduna ora jipuk sira kabeh hu ing roti. Bahasaku kok jipuk ya, padahal biasanya nek wong tiyang maos kitab nika akhode dipun wastani ngalap ya. Nggih sami mawon lah. La takhudhu mboten ngalap sir ora ngalap sira kabeh hu ing roti, yakni negesi Allah taala ar-rodi'a ing roti, barang kotor. Idza kana engkau tidak mengambilnya, idza kana nalikane ana aral akhori ing atase liyane,
lakum kedua sira kabeh iku kordon dadi utang. Iku kordon dadi utang illa antuk midu fihi kecoba antuk midu nyentoh nyentoh merem. Nyentoh merem sapa sira kabeh. Antuk midu nyentoh merem sapa sira kabeh fihi ing dalem roti. Tukmidu kata aslinya berkedip. Niatan bahasa Arab maknanya pun berkedip. Ae tasamahu artinya adalah tegese tasamahu podo muraho sira kabeh. Podo muraho sira kabeh nyah-nyoh. Au tasahalu tegese podo gawe gampang sira kabeh. Fihi ing dalem iki nek digawe roti ya ndak fihi ing dalem kordon fihi ing dalem kordon wal khamisulan utai nomor 5 ik yuti'uha kok to'at ntar fisirri mukhafatarriya yuti'uha fisirri ini insyaallah yuti'ha. Mungkin yang kitab enggal seratannya samun benten yuktiha. Di kantos ngandape yuktiha. Bukan yuktiha. Menawa-menawa ini enggang leres yuktiha. Lanu tayi nomor 5. Iku yukti aweh sopoman. Haing sodako. Fisiri ing dalem samar-samar. Ing dalem rahasia. Aweh sopaman haing sodako. Fisiri ing dalem samar-samar. Makhofatar riyai krono wedi pamer. Krono wedi pamer. Bismillahirrahmanirrahim. Wasadisu yutiuha fisiri makhofatar riya. Kata sing biasane kayak pun dia nek bener salah awet alih apa ya mirang ngeten iki. Awakmu cah nek pas jumatan nek ngleboni kotak aja pas kotake mlaku. Kotake pas anteng. Artine pas masuk masjid uangnya langsung ditaruh di kotak. Nek jenengan pas kotake mlaku mungkin ya mungkin hikmahnya dikhawatirkan takut takut makhofatar riya, takut pamer. Yuk setan luwe pinter mangune ning dindi. Ini masjid yang ada setan nih. Bismillahirrahmanirrahim. Wasa disulan utai nomor 6. Bu'dul manni anha. Iku bu'dul manni ngadoi nyentak-nyentak ngadoi ngundat-ngundat bil manni wal adha. Bu'dul manni ngadoi nyentak-nyentak anha saking sodakoh. Manun bisa iso berarti nyentak-nyentak, iso berarti anugerah. Tergantung kalimatnya. Ya hanan, ya manan. Bu'dul manni anil adha anha ngadoi nyentak-nyentak ngundat-ngundat anha saking saking sodakoh. Makhofata ibtolil ajri krono wedi ibtoli batale utawa rusae ajri ganjaran wedi rusae ganjaran. Nek saiki ora nek wong nyentak-nyentak anane napa atane grundel. Contoh rasa dadah aku dhewe dirimu juga aman wamane jenengan tembang antri ana tukang parkire. Kalo kadang sok ngrundel, alah kare jogo tok njaluk dit ngono kadang ronge ora disusuki, kadang ngoten. Kadang sok ngrundel, kula sale tase ngoten. Meh berusaha menghindar ya. Akhire kadang sengaja nek badhe medal tak paringi 1000 kersane mboten ngrundel ati. Duka nek sampean terlalu ikhlas mungkin monggo Pak kula atur 10.000 subhanallah banget. Tidak apa-apa.
ya saling membantu kan ya ape. Karena yang jenenge menungso awam meneh bangsane kula enten borati barengan wong. Bismillahirrahmanirrahim. Meninggal nyentak-nyentak. Nek saiki nyentak gak enak. Enake yo ki mau grundel. Nek batin wenake tengak-tengok tok kare njaluk sewu rek. Ora narike motor san ora ngentoke san kadang parkir kebak teko ngenteni ngarepan lawan. Astagfirullahalazim. Aman nate ngoten niku kan. Tahu ra? Gaya nggih sing mburi sapa to kaya? Astagfirullahalazim. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Makhafata ibtalil ajri wedi rusake ganjaran wasabi ulan utai nomor 7 iku kaful adza nyegah gawe lara, nyegah gawe lara mbah lara zahir mbah lara batin, nyegah lara an sahibiha saking wong kang duweni sedekah makhafatal ismi krana wedi dosa, makhafatal ismi krana are wedi dosa li anallahu taala krana sak temene Allah taala iku qala dawu Allah taala latub tilu sedaqatikum bil manni wal adza aja ngrusak latub tilu qala dawu Allah taala latub tilu aja mbatalake sira kabeh aja ngrusak sira kabeh sedaqatikum ing sedaqah sira kabeh bil manni kelawan ngundat-ngundat kelawan nyentak-nyentak wal adza lan gawe lara wal adza lan gawe lara. Wallahu lan uta Allah iku alamu luwe perso. Babu padli syahri Ramadan. Bab utamane bulan Ramadan kelewat.